Monggo Mas. Heeh. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu. Jantenan kok. Aku ki ora kok ya pangling ya lali ning ditepungke karo para pepunden wungu. Mijil saking endi paring asma Mbak sinten? Nderek tetepangan. Mijil saking Ngrambe. Ngrambe nggih. Paring asma Ega. Mbak Ega mijil saking Ngrambe. Wah, adoh tenan kok Mas. Kok negara kulon. Pas dong Ngrambe. Mbuh aku rada. Ya ngerti aku tahu sowan gone pepunden kulonan kono kok. Mangke mampir. Iya. Mangga gak atur ngeriyen. Iki ya nggon tembung mesti resek kok. Anak buah Mas dikasih tok iki. Monggo Bang Ayu ngaturke tembang sawetara. Langsung mawon ten iki. Heeh. Aku sedih aku. Jane kendang karo pembaluk karo demung iki Mas mbung siyane glek gajul ae. Sore mau aku arep bowo aku. Pun sakine tau amor Mas Raji ya ngono kuwi guys. Yening tawang ana wong ayu aku ngenteni marang meka ing ahang kosong sun takon war tane reki janji ku eleng Somadatra sing tias ingsun Nimasing sun pra sapa sinaksenan bumi langit tangis ing tias nganteni padang rembulan Mbak Ega monggo aku bawa ki anggere caket jenengan caket pesinden ngene iki ngedrop kok Mas don sing nyawri panggah kuwi neh mbalung sitok iki jantenan kok iya wis
Jan. Mas Febri tenan kok. Seenggaknya malah semangat kok. Ketemu karo Mbak Ega. Wis pantes sak manten kok Mas Febri Mbak Ega iki. Lho tenan kok dedeg piadege iki jan tenan kok. Monggo. Tak suwene marang tenan. Garapane kanca-kanca kepenak. Nggon audione sound sistemnya mantep, ARP. Syutinge wah jan bagus-bagus jurekame. Heeh, Wijaya video syuting Mas nggih. Jurekame bagus-bagus, ora juru kampanye. Mas. Juru kamera kok. Heeh, monggo. Tak semene marang Mbak Ega matur suwun wong ayu. Heeh. Nggih, Mbak Ega mijil saking wah ya Jawa Timur pinggir kulon kok Mas perbatasan karo Jawa Tengah wisan. Nggih.
Raya-raya dalu menika nderekaken sowanipun ras musik campur sari. Sinarengan kadang-kadang saking ARP Audio Wijaya video syuting sekaligus live streaming tenggene Wijaya channel Mas nggih.